Puspiteng Udyana Miyang Panjra Sarwa Rukma kawula nun kira anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina nggih kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mula diaturna marang Manira samendang aja nganti ing karempit paman patih Plasa Jenar para kawula sami sayek saka kapiyakara luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka awase lan diprayogakaken anggenipun lenggah wonten ing madyaning Datulaya paman Plasa Jenar kawula ana nun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi kula tampi dawah sami-sami paman Plasa Jenar Bapa Penemban Durna Sarawa Paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngaturaken karahala lan nggih Ger tansah pinangan kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodana Niskala sowan kula tebih saking sambikala namung kemareng kula ngaturaken salam tak boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna kula anak-anak sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Datulaya negari Ngastina menika Nger. Yai Prabu ingkang raka tansah ngestu padha dawuh Paduka Yai Prabu Ngastina namung dereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngesa Paduka Yai Prabu Ngastina. Kula janjang pucahing weni dumawi lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Kartomarma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula para wadyabala para nayaka kang padha gantung sebo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan lho menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi Bu mesti kemawon handatosaken gugup guragapan penggalipun para sepuh dene ditekelenggan sak mangke kula boyongi supados rawuh cumalena kumalancang wantun hamboyongi dhateng rawuhipun para sepuh mila ingkang saking menika mawon Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karne ngawangga wonten miyosing pangandika Paduka para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina anggen kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Prabu Duryudana nyata Paduka ingkang paring panggesangan tumrap ingkang Bapa ing kepatihan wonten ing Madyapada. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Bapa acelu raos ing manahipun ingkang Bapa ing kepatihan tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene Paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika nggih kula nedya midhangetaken ingkang tetela. Semanten do pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten perkawis menapa diri Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kapapak babar ingkang kathah tumunten kula aturi paring pangandikan nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka punggawa negari Ngastina dhateng sabda utama Paduka anak Prabu ing Ngastina anak Prabu Duryudana nggih anak kula ing Ngastina hanjrah ingkang muswita rum sekar kau ngas kandanyo
Yan dadosna ing kaweningan wonten ing madyaning pasewakan menika kula boten badhe ngarep mewah kula boten badhe ngrembak babagan kalendranipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menika babar pisan boten namung kula rembak wonten ing madyaning pasewakan boten sanes kejawi anakipun ingkang putra ing Astina satemah bingung bingleng kenganglangan manah kula nggadahi raos kuwatir durga ngangsa-angsa Sabtu hari ingkang kepengker kula nampi Nawala wondene Nawala menika kala wau sareng kula Surasa salebeting Nawala boten sanes kejawi namung saking anak kula ing Drepsila Geni inggih menika atmajanipun Yayi Janaka pun Bambang Wisangredya nyuwun ngampil negari Ngastina boten ketang namung sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Wisanggeni kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Sanggeni lare menika kala wau ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten maringaken ngambil. Wonten madyaning Nawala sampun kacetha kula Surasa bilih negari sampun sami pirsa. Bilih wisanggeni menika lare ndugal kewarisan dasare winong-wong dening dewa pinayungan dening para widodari. Kathah ingkang sami nyebat bilih wisanggeni menika wujudipun wiji sejatiko gadhahi kasekten linangkung dhateng sak pepadhanipun sekti kalintang jayaning perang. Bilih tanding boboting yuda upami kula menika mangke ngekahi dhateng negari Ngastina. Menapa boten ateges kula lan sak Kurawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Mboten nyono babar pisan bilih mekaten lampahan ingkang sinandhang dening Paduka anak Prabu Ngastina ngemuti menapa ing sampun Paduka ngendikaken menika nyata leres lan boten wonten lepatipun nadyan wisanggene menika lare wingi sonten nanging bebasan wisanggene menika lare ingkang tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung kagaduhan kasekten linangkung turta gesangipun winong-wong dening dewa. Menawi ngantos wisanggene menika mangke nyuwun dhateng negari Ngastina. Monggo Paduka anak Prabu Awel tuwin boten maringaken negari Ngastina menika dhateng pun wisanggeni kuwatosing manah kula. Menawi wisanggeni menika anggep cak perang negari Ngastina. Menapa boten ateges sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pilih tanding boboting yuda. Nek wisanggeni nganti ngamuk teng negara Ngastina arepa Kurawa niku 100 cacahe. Ning iso digulung karo wisanggeni amung 3 kedheping netra wektune. Mula niki dudu babakan sing enteng, niki perkara sing abot, aja digawe sembrono, aja digawe nggleceh. Nek miturut Kakang Penemban Durna supaya Ngastina slamet pripun carane? Oh, ngaten Dik Patih. Supaya Kurawa ora tekaning pati merga saka wisanggeni. Luwih-luwih prajurit cilik-cilik ora padha dadi korban merga saka pengamuking wisanggeni. Bener anak Prabu Duryudana ndangu kelawan aku, piye carane supaya negara Ngastina kuwi tetep ayem tentrem. Kurawa ya slamet, wisanggeni ya slamet. Nah, kuwi sing dikersake dening anak Prabu Ngastina. Carane piye, Kakang? Carane Ngastina diwenehke wisanggeni. Ose to. Iki nek tanganku ngene iki iso nyikut weteng. Kowe iki pendhita kok nek omong kok sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih, menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Jenenganipun kula piyambak bingung, kula piyambak kodheng manah kula. Midhangetaken sabdanipun anak Prabu Duryudana ing kados mekaten menika. Oh, gondhok blekuduk gondhok meneh. Suwalo gembol sumarante. Lha nuwun sewu nggih. Leres pangendika Paduka wisanggeni menika wujudipun wiji sejati. Kula nuwun sewu, jer lairipun wisanggeni kemawon boten limrah. Lare ingkang lair wong saking guwa garbane ingkang ibu. Inggih. Nalika semanten miturut cariyos ingkang sampun kula tampi. Nalika Dewi Dersanala widodari kayiwangan menika nggerbini tuwin kapulasara dening Betari Durga. Anggenipun badhe dipun dhawuhaken kalaupun Dewa Srani wekasan saya sru anggenipun ndhawaken dedukanipun Betari Durga dhateng Pun Dewi Dersanala ngantos kuwataken jabang bayi. Dersanala dipun pondhong Dewa Srani, tumunten jabang bayi dipun siksa dening Betari Durga. Ewadene jabang bayi menika kala wau boten pejah, boten sirna. Nanging malah saya ngrembaka.
Gempong penggaling Betari Durga tumuli dipun boyong wonten ing Kawah Candra Dimuka. Lare ingkang tasih jabang menika kala wau dicemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Elok ing jagat gayaning para Jawata. Bayi sing kok iso tekan ronde bareng. Durna milenial. Oh nggih. Kula mesti kawon awit wisanggeni menika tansah winawong dening dewanipun. Sampun cobi kula aturi menggalih. Menawi paduka anak Prabu badhe ngekahi negari Ngastina menika saking tanganipun wisanggeni kula nuwun sewu ingkang dipun ajengaken wonten ing pabaratan sinten? Ingkang kedah dipun dapuk dados senopati sinten kula nuwun pirsa? Anak Prabu Karna ing Ngawangga. Nuwun sewu lho Dipati, arepa piyayine ana ning kula ora ngiyas ora ngilani. Anak Prabu Karna ing Ngawangga menika ugi nuwun sewu menawi dipun tandhingaken kaliyan wisanggeni menika ya penggalipun tida-tida. Nek boten percaya mang takoni dhewe. Merga wisanggeni menika ya ampuh tenan. Sampeyan kula wedi. Jujur mawon mboten usah kula reka-reka ora bakal tak ulah-alik. Kula niku nek omong apa anane. Sampeyan pendhitaning perang kok wedi. Lho, nyatane wedi kok. Sampeyan duwe aji pirang-pirang mungsuh wisanggeni kok ora wani. Aji-aji kaya ngapa sing kula tok kene mungsuh wisanggeni ku didamu ilang kabeh. Oh, nggih niku estu kula mboten kok. Merga menapa Depate? Sing jeneng anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa menika pirang-pirang. Anake Janaka niku nganti ora iso diitung pira cacahe. Anggere ana bocah anake Janaka. Ana bocah anake Janaka. Menika pinten cacahe? Ora ana sing iso diitung nganggo wilangane driji. Anake Werkudara pira cacahe? Anake Nekula anake Sedewa, ya padha anak-anak kabeh. Ning lancur Pandhawa menika nuwun sewu, sing ngampa dhewe ya mung Wisanggeni karo Antasena. Wong loro niku mbebayani. Saya saniki Wisanggenipun lulus sarjana muda. Antasena lulus kelapa muda. Lho niku sarjana muda kok karo kelapa muda. Niku lho. Niku saya pinter, bocahe gleleng, pancen bocahe ora ngerti tata krama, bocahe ora ngerti unggah-ungguh. Pancen diarani wong dugal kewarisan. Niku mung Wisanggeni karo Antasena. Ning pintere ngungkuli karo sapepadane. Lho ngoten niku lho. Kula le seneng kalih putu-putu kula niku kaya ngoten niku Depate. Kula le bangga kalih putu-putu kula, anak-anak Pandhawa niku kaya ngoten niku. Arep Wisanggeni menika wong ndao, wong glece, wong sak penake dhewe. Ning pintere ngungkuli sapepadane. Ngoten lho, wis gleleng gaya goblok kae ora ana untutane babar blas. Gleleng gaya goblok rupane elek. Wah. Sing arep dindelke apa coba? Saora-orane iki kaya Wisanggeni lho. Wisanggeni menika gleleng lho, ora ngerti tata krama, nakal bocahe, nakal ning Sembada. Wisanggeni menika nuwun sewu, anake Janaka. Janaka niku sapa? Janaka murid kula. Ateges kula menika melu kelepetan, melu arum Mas Mani. Wong sampeyan ya ora mulang Wisanggeni kok. Isa kaya ngono. Pancen Janaka menika mijakaken wiji-wiji sejati ingkang saged dipun delaken. Antasena luwe-luwe. Bocah niku ya dugal kewarisan. Lah, ingkang kula kuwatosaken Depate. Nggih. Nek nganti Wisanggeni menika lho. Lho. Menika mangke mboten namung ijen, nanging nganti dateng kadangipun nggih menika kadangipun ngrandu Gumbala. Antasena, wis saya kujur, saya kujur. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Niku wis dadi siji, wis sapa sing arep wani. Wong loro niku munggah kayangan ngorak-arik kayangane dewane do mlayu kabeh kok. Aja kok menungsa-menungsa kaya kula karo sampeyan kaya Kasata Kurawa. Coba ta, Kurawa niku sing ajeng mandelke napa? Mungsuh Wisanggeni apa modar kabeh kula kandhani. Ning blas ra ana kekuatane blas. Ketoke ya metheka ning empuk. Ah ya wis coba. Ngaten nggih. Lho niku nyatane kok kula mboten gawe-gawe niku nyatane. Terus sinten sing ngadeg jenenge Dursasana apa gedhe dhuwur ning karo Petruk kowe kalah. Ayo nggih ta? Nggih. Sinten sing Kartomarma? Pancen Kartomarma niku nek maju nomor dhewe. Nomor siji dhewe. Ora sah kesusu. Jame wis mepet. Nggih. Kartomarma niku ketok nek perang nomor siji. Lho, ora ana sing ndhisiki Kartomarma. Temudi-mudi wis sapa wis dalange sapa? Limayang nek ndi opahe pira wis. Nomor siji mesti Kartomarma, gleleng, capeng. Riku mawur. Lho ngoten iki. Nek saorane bareng ping rong gebukan modar. Niku wis biasane ngoten niku. Kurawa niku wis napa nggih mboten iso digawe beda.
Panjen lakune Kurawa panjen kaya ngeten niku. Kula tak takon karo sampean. Mang takon. Kurawa kok dadi goblok-goblok? Kurawa kok dadi ora digdaya niku tak kula tak takon. Kurawa muridé sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean gurune kok muridé ora iso pinter kok. Sampeyan ora iso budidaya minterke Kurawa. Nun sewu lho, Dipate. Nun sewu lho. Aja kok nyalake karo guru. Wong nyacat wong ki gawean sing paling penak. Ngoten. Wong nyacat karo wong ki gawean sing paling penak. Sampeyan nyacat kula niku ora nganggo dasar apa-apa terus mang cacat ngoten mawon kepenak mawon. Kula nyacat sampeyan yo kaya ngono ora nganggo dasar apa-apa, sampeyan kula cacat yo kepenak wae. Nggih. Ning kudu nganggo petung, Dipate. Aja nganggo sak kepenake dhewe. Ngoten lho. Saniki kula tak takon karo sampean, Pandhawa niku murid sapa? Pandhawa murid sampean. Pandhawa pinter apa goblok? Pandhawa pinter-pinter. Digdaya mboten? Pandhawa do digdaya. Niku saka sak mburi. Ku nek wis nggo ngitung. Kurawa niku anggere ngitung bon. Wingi madang semene, kurang semene. Wesele kurang. Ayo wis. Kurawa ngitung nang ngestir kok dadak entuk wesel. Saka Gajah ya? Oh. Saking sinuwun Prabu Dasarata? Oh, nggih. Lah niku. Nek Pandhawa niku kula wulang ya do temaju tenan. Pandhawa iki ngelmu sing kudu tok tampa iki kanggo uripmu besok. Kowe teka ana ing pertapan Sukalima, pasinaon Sukalima. Jam 7 tit mengko aku iki bakal mulang dhewe kalowan kowe. Pandhawa 5 Puntadewa Werkudara Janaka Nuklasdewa. Jam 6:30 wis do sedheku mari kelu. Ora ana sing padha rame, meneng wae. Mripate nyumu ngematke karo pengendikane guru, kupinge nggo ngrungokke, atine nggo ngenam-enam, pikirane dienggo ngolah karo ngelmune guru sing diparingake. Mula ya pinter-pinter. Iki sinaunen saben dina. Sinaunen saben dina. Sarta lakonana jroning uripmu ning alam padang, ya dilakoni tenan, Ah, ya sampeyan iku nuwun sewu lho, ponak. Somoso ping rasa jati Datan kawusa manjing wonten Gupit Sanggar Sangarup. Nono gantung sapa ing mapan wonten ing pagelaran jaba negaring Astina nenggih Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena. Carian putra lamun kawekasan yeka Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta Kakang Antasena ini wis kelakon iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbuh kalawan ping tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem wae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane pepundhit. Awa pirang-pirang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono iya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis ta, rasake kan gunem tanpa guna. Kurawa wis dampyak goleki karo aku kae singkirna Kang. Pangestumu. Ya, hati-hati ya Kakang Antasena. Ya ni.
Ora pangling ki Pak De Surtayu. Ya dasar para nyata. Merepeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana kinen ngundurake wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Darsila Geni, bakal tak krincung tangane, bakal tak bondo tangane, tak krincung sikile, tak lebokke pakunjaran. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. De wisanggeni adiku. Tur dasare aku wis saguh mbelani karo adiku lanang. Mula Antasena Swatama lho jangkar karo aku, jangkar ya jotosan ora ya aneman lho. Ayo areng apa? Ora mundur kene marganing patimu. Mati dening Swatama, jajalan rasakukan bebangal Swatama mati. Wah! Kowe anakku lanang gel cah bagus. Kowe anake adikku Wilku Dala. Aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo karo kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati, sapa sing bakal kapitunan? Mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Palacata Kulawa. Ki nek kalingan Cacata Kulawa maju bareng. Man, kula wis matur wongsal wangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngerak man saene mlajar mawon. Tinimbang kathah dumawahing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuwatane ngidapi-dapi. Kula sumanggaken. Men, man. Ana man. Kula tak matur kalau sampeyan nggih, Man. Kula lak wis bola-bali omong kalau sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil.
Kula kok iso menang karo Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal swatama dhewe mlika. Ora mung dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon napa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-sekali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Kapial cualanipun le lombake Samudra Lep nongi. Anggere joget tak tundang, judeng ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon? Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Tenana? Kula nyebut jalan. Lho. Kok gelis? Rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho ora kok dek kapan ki? Antasena mati urung. Lha kula ora ngerti kabare kok. Lah mati napa urung? Ora kowe iki mau mrana krungumu apa? Cicesi ana sega entekno. Sak talenan isine 5 dus. Si. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula citraksi ana sega entekno. Brubut. Talenan Rafialus candhak kula entekke teng isor wit. Arep entek sakarepmu, arep mudhar sakarepmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang ken mateni Antasena. Heeh. Man mbok mudhar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngentekke sega. Wis kono minggat. Lunga ana. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampeyan dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wonge nyedak lagi didhawuhi. Kuwalik kok sapenake dhewe lah. Ya ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur Dursasana. Kakang Dursasana pun bali ket wau. Bali nendi? Teng kasatriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku urung dawuh bali. Begitu sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali. Paham? Iya. Lirik. Diomongi ora tau paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kaya mulih ora omong iki lho. Nek mungsuhe enteng iki wale joget halo babu. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Oh, gandheng plegudhug suwaru gembal suwarante awala. Antasena kowe kuat nadai Kyai Cunda Manik, meguru karo kowe malat kowe. Ayo, namanyen kowe wanita daono Kyai Cunda Manik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nemeng dedapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kyai Cunda Manik ora sirna margala aja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora usah nggo pusaka. Jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasantikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane ora di pusaka nek wani tenan pusakane dinggahke.
cara aku wani. Tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-wanekke kok. Aku wani nek nggo Kyai Jondo Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babaling kanepson. Nek sampeyan iki pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita kuwi wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus penggawe cidra. Aja nganti duwe aja nganti tumindak cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah arep gawe pati ning wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe pati ning wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Loh, aku wong Sukalima. Sing ngomong sapa? Sukalima ki diparingi kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Joyang Destarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe ki wong Jaban Rangkah, kowe ki wong liyan negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara ki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong endi? Sampeyan ki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Merga Wisanggeni arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, Wisanggeni ki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi dheke sapa? Mutiar. Iya, kowe karo sarjana macem-macem. Ini nganggo Kyai Jondo Manik. Dulure bapakku, pakdeku, pamanku Janaka ora trima. Ya arep pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Lho. Ngapa kuwi? Lho, iki tegese ngelmu. Di Batang aja meng apa kuwi. Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng. Mangkelake kok jenengan. Member nek Antasena iki pancen wong pinter ndugal warisan. Mak klethuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter aming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya rajang kaya bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta Cembala. Asta kuwi tibane sangarepmu ada yang gumun kula. Ming dinganakne ta. Iki apa? Mbah ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti dhukulmu mlocot tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngono lho. Werkudara iki mbiyen ya le gawe piye ngono. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming dinganakne to. Iki apa asta cembala, asta tangan jembala driji tibane nenti sakarepmu. Dik. Dik petah pate. Tibane sakarepmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarna kula semanggaken. Wah, kene anak Prabu Basukarna kula semanggaken, Ger. Paranang
dalah. Lah kok dadi malah kaya mengkono pakartining si Antasena bubar mawut ora isa kinukup playuning para Sata Kurawa. Nung sang puyang numbuk bentus gudel bingung padha golek papan pendalikan anakku cah bagus. Aku nyemrepeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarna karo wong atu amung awangga. Ayo coba kaya ngapa kasektenmu tak sawange Antasena. Oh, bektiku Pakde. Tak tampa nggir, pangestune wong tuwa tampan ana. Ya, tak gegem dadiake jimat. Pasuryanmu kok kaya ora adat sabene. Merepeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka. Duka perkara apa, Pakde? Antasena? Piye? Mestine wae aku nesu. Mestine wae aku duka karo kowe sebabe kowe dadi kraman tumraping negara Ngastina. Terus sire Pakde Karna piye? Mulaku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara. Wong atu amuh ing Ngawangga, Adipati Basukarna. Lah nek ngono iki engko saling perkara. Saling perkara piye? Engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karna, sing tak wedeni apamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa, Pakde. Arep aku ngerti Pakde kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-edapi. Ning ngono tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku, sing tak wedeni apamu, Antasena. Ora pancen cah katok tenan. Mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok, Le. Kowe golek jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ayo bathine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan guna tanpa guna. Ni, apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene Siwa Ngastina sajake waring. Oh, dulu kados pundi? Mboten monggo puliya, Nger. Anak Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumuli kondur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangan denipun Antasena. Ingkang dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon boten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Lha menawi paduka majeng tartemtu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados Pintasraya golek jago ingkang saged ngangunduraken Wisanggeni kalawan Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangkone matur Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga, Nger.
antara ratri amung cipta pukulun domane prasasat rageng ulun sumembah Gandang mangure geger pepuyungan sangganing para baju barat jim setan priprayangan kena goro-goro ing tumanduk ana ing masetran gondo lumayit lah kok jebul iki ora pangling kaya sowane putuku saka lima apa dene putuku negara Ngastina Durna Pandhararja sapraptamu Begawan Durna. Oh, gondhok bleguduk sualu kembol sumarante hawela. Lha nuwun inggih Pandya Betari. Nereng sambi kala sawanipun ingkang abdipun Begawan Durna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Ndak tampa gawe gedhening ati kula liwat pangestu Tampanana ya Durna. Tran gondo lumayit. Ndak tampa pangestune Yang Tampanana lho bendingga jimat paripin dayana ing kasantosan janur gunung kadingaren sowan tanpa tinimbalan ora cecala luwih dhisik nggon musuhana ning masetran gondo lumayit ana wigati apa Begawan Durna apa dene Suyudana yen pancen darbe atur ing bakal mbok kunjake ngersaning Pandya Betari Durga mara kake matura ingkang tetela bakal tak pidhangetake Kuruwati. Wale-wale meropok. Terus ing kawringan dinten samangke negaring Astina sampun bedah. Samangke negaring Astina sampun dados kukupaning mengsah. Tobat. Sapa ingkang wani bedah negara Astina? Mboten sanes kejawi namung inggih menika lancur Pandhawa atmajaning Pandhawa, atmajaning Janaka kalawan Werkudara. Pun wisanggeni kalipun Antasena. Ing wantun bedah negaring Astina dene pawadanipun namung badhe nyuwun ngambil negaring Astina kinaryosa ana wisanggeni mriku katekan penjangkanipun dados nalindra wonten negaring Astina mawut boten kanten-kanten aladani ingkang abdipun Begawan Durna kemawon kepelajar mengsah Antasena tumuntun wonten iga pertiklipun ing abdipun Begawan Durna sowan dhateng Rasa Paduka Sang Pandya Betari Durga wonten sukaliraning penggalih Paduka Pandya Betari suka pitulungan dhateng anak Prabu Duryudana supados sakmangke ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni langkung-langkung saged nuturi dhateng pun wisanggeni supados mangsulaken negari menika dhateng pangaosipun anak Prabu Ngastina Pandya Betari Botopan sodhe selikur dina tobat lah kok dadi kaya ngono kanane wisanggeni apa dene Antasena. Lah kok dadi wong tuane ora mringgake kalawan anak-anak ingkang mrosal bedugal. Nganti wani gawe gegering negara Ngastina luwih-luwih bedah negara Ngastina. Suyudana wonten timbalaning dawuh. Durna wonten dawuh Pandya Betari. Yen pancen wisanggeni Antasena iki mengko ngoyak kelawan playumu tan purka bakal prapteng dandang mangure. Mengko aku nyembah ngadepi wisanggeni apa dene Antasena. Dene kowe ora usah wedi nang aja suwe-suwe mapan ana ing dandang mangurya ing pasetran gondo lumayit. Semangkah anggro sesumbar Lindho bumi gunjing kumaludha kuntur ketup tumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara tobat iki kaya wis kaya ana ingkang mbok bujung apa kowe mbujung wujuding satu kewan mongko papan kene ora ana liwating kidang menjangat
Wis anggene mara gage bloko karo eyangmu ing Dandang Mangure kowe ngoyak sapa? Eyang Durga. Prasaja wae ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku weruh tindaking Siwa Ngastina kawan Eyang Begawan Durna mlebu ana ing alas Krendayana. Papaning Masetran Gandhalumayit sarta ya kuwi kayiwangan Dandang Mangure. Mula Eyang Bathari ora usah dadak nyingitake nata Ngastina apa dene pujangga negara Ngastina. Dina samangka aku njaluk Siwa Ngastina bakal dosang reknaning bawana. Oh, tobat. Wis anggene kowe tak kandhani ya. Ya bener apa kang dadi niatmu mau pancen prentra saka jroning atimu sing jero. Sing jeneng manungsa urip nang alam padang kuwi diwenangake duwe gegayuhan nang nganggo petungen sing ganep, mbok gelar, mbok gulung, mbok tintini aja banjur nungsang puyang numbuk bentus kelakuanmu kaya ngono kuwi. Apa kurang negara liya? Yen pancen kowe butuh dadi ratu, kowe matur karo Yang Muda. Yen Yang Pandya ora kersa nuduhake apa paripaksa sampeyan tak kot-kotutke dosane nata Ngastina Prabu Duryudana. Tobat. Wis anggene. Takut dadi kowe malah ngiyas karo Bathari Durga. Kowe ngilani karo Pandya Bathari Durga. Kowe ngembe karo aku. Aku ki nadan wujuding Titaswanta kaya ngene nanging ku ganeping para dewa. Aku ganeping para Jawata. Yen kowe wani karo aku apa kira-kira kowe iso ngasurake kridaning Pandya Bathari Durga tak obrak-abrik Dandang Mangure nganggo dayaning gada inten ora padha. Kowe mau muni apa ni? Sing endi? Kowe mau kok bareng muni suminten ngono kok. Kabeh jim setan berkasaan doting mlayu do tabrak-tabrakan. Golek papan pendelikan Eyang Pandya Bathari Durga ya mlayu sipat kuping ngambah dirgantara. Lah kowe iki apa lali to, Kang? Lali piye? Aku tau tate rak gugat marang Kayangan. Heeh. Mergo aku pengen takon, sesuk aku kuwi melu Bratayuda apa ora? Oh iya aku kelingan. Aku takon ngenteni nang jaba biyen. Iya. Ewang Pikula Nasib nyirnake angkara murka Bathari Durga karo Bathara Kala. Apa iya? Iya. Nganti aku diparingi pusaka dening Ewang Padawenang wujuding gada inten. Kowe iki narya sarana sesuk aku mateni Bathari Durga karo Bathara Kala. Mula Bathari Durga iki janjane ngerti marang pengapesane. Bareng aku muni gada inten mau terus melayu sipat kuping sanggane ora berkasaan jim setan ya padha wedi karo aku. Lah elok. Lah Subroten, oh ayo njaluk ngapura karang rada rame banget kahanane dadi aku ora patiya ngerti. Lah terus iki piye? Kang, apa? Bareng Dandang Mangure iki suwung kok aku duwe niat liya ya. Kose, niat liya piye? Gegayuhan siji urung kelakon kok wis duwe gegayuhan meneh. Ora, kuwi jane padha, ning niatku liya. Liya tegese aku ora kepengin dadi ratu ning Ngastina. Terus aku dadi ratu ning Dandang Mangure. Nih, ora tin. Iki wujude pancen alas. Ning nek disawang nganggone trobaten iki kayangan. Kene iki akeh sandangan, akeh busana sing apik-apik. Nek arep milih kowe keturutan. Mosok? Iya. Aku golekno sandangan warok. Ora ana. Sing kolore dawa. Iya. Ora ana. Sandangan ya sandangan ratu. Weh. Percaya ora? Dandang Mangure iki kayangan dudu alas. Dadi kayane pirang-pirang, sandangan akeh banget. Edian. Oh, dadi wah, nganggo sepatu barang. Rebok dengkulmu mlocot. Lah kok iso kaya ngono? Mula seksenana aku arep dadi ratu ning Pasetran Gandhalumayit. Kayangan iki tak gawe jeneng Kraton Dandang Mangure. Terus aku arep dadi ratu ning kene, Kakang. Semasaku saiki kowe wong kenthir to, Mas. Lak tuthuk gundulmu lho kowe.
aku arep dadi Nalendra. Ya, dadi Nalendra sapa? Seksenana jagat saisine. Aku nganggo jejuluk Prabu Candrageni. Prabu Candrageni niki. Ngerti ceritane Angling Darmara Bathik Madrim to? Ngerti. Ha kira ya do ora basa-basanan, ora apa-apa. Oh iya, saiki golek sandangan dhewe. Nek pancen kowe wong awas, lante panggraitane netra batinmu dibuka golek sandangan dhewe. Ya. Gah aku. Aku wegah. Lah ngopo? Sandangan kaya ngono kok memengke aja emah aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilo wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok bagus pati emoh aku. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kalau nganggo patih jenengmu sapa? Seksenana. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean ki Candramawa ya. Lah iya. Kok nganggo Candramawa aku ki asale mbiyen laire saka geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candrageni kowe Candrawarih. Wah, apik. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Ya wis men. Moi mo 76 tak peke. Aja ngesuk-esuk. Wis ora merna-merna. Pokoke kowe karo aku nang kene ya, Kang. Ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombani karepmu Candrageni. Gusti kang peparing. Wong urip ning alam donya iki kudu eling karo Gusti sing wis peparing apa wae tumraping awake dhewe. Heeh. Orang ya saiki wis modern nek mbiyen eling-eling kodhok ijo mlebu jaring. Ora ana artine babar blas ning saiki wis diganti eling-eling marang Gusti kang peparing. Ha iya. Wong jeneng undhaking pikirane menungsa iki mesti iso ngolak-alik utawa gawe sesuatu sing iso ana tanjane. Pancen bener mengkono to? Heeh. Teruske. Lolo. Pati amarso deng tak tung tang tak den tak dang den tak ketul tak yalus ketul tak glantu tul tak kentang nanti kentang tak ngono wae. Ah mesti penak. Engko nek di ngonokne nek bubrah tak ketak sikirahmu lho rek. Ha ngene gumantung keterampilan kok. Heeh. Sing nyiter ya apik. Wah, dasare sing gampang wetenge lara ya wis. Gampang ki nek ngampet weteng malah tangane kemitir. Wah, wajan. Apik to sing gender ya karo antuk.
Terus dirampungke reng. Nana. Iya. Iki sing diarani cengkok nyusunyangi ya. Ming cacate kok ming dipek yoga ayo. Mungguhna ya, Tru. Heeh. Sumungguhna bojone Ayu ki apa mayange larisno. Wah, dah glelenge ra jamak-jamak tenan wis. Aku nonton tak suwek kelire nganggo celurit. Heeh. Suarane mesti atos ngungkuli akeh. Iya. Aku seneng suarane ya. Karang sindene awake dhewe iki ciri khase dhewe-dhewe. Ya. Nek Bupras kae saiki lagi viral edan. Heeh. Anggere muni wis ngedan ning panggung wis jangan tanya. Aku wis ora iso omongan kok ngantian. Kalah karo Prastiwi. Kalah kejaba ya kalah tuwa. Ya kalah mburuk barang kuwi. Iya. Mergo kae iki ketoke duwe sirah ning otake ra duwe. Oh. Cilik men otak kecil di belakang. Iya, ya wis ora apa-apa. Heeh. Suharman apa Suharmaji? Suharman, ya. Wah, kesenengane wondanya nyonya. Nah. Lumayan. Heeh. Diudut mboko telu. Ha iya. Saking senenge kok ya. Ayo. Tetep tak paringi arepa budhek. Lho. Wondo. Mas aku diundang ping pira-pira kok rame ngomong ora digetak. Wondo. Aku tenang. Iya. Ya aja to mesake lah. Heeh, engko diaturake. Ya. Coba iki mau ana sing nyuwun gugur gunung terus diaturake. Iki arep ming tembang cara kuno ning aja tok sepelekke lho, Aku ora tau nyepelekke tembang ning ayo. Tembang apa-apa iki mesti tak anggap apik. Saya tembang kuno-kuno kuwi kabeh do nyingkiri, kabeh do ora gelem ngunekke. Ora apa. Ai karya ning praja kere. Kene. Ora dong kok kene to. Kene kok tak ira kere. Kene gugur gunung tandang gawe. Wong nyatane iki tembang ya melambangkan kerukunan, melambangkan kegotong royongan. Ha iya. Ayo monggo Mas Joko Garden. Joko Garden. Jenenge asline Joko Tebon. Tebon ki basa Inggrise garden. Joko Garden. Ya, men rada mentereng lho, Tru. Ya. Karo sing bonang sidine Nur Desmaning Rat. Nur Jahanam ki rada elang. Desmaning Rat ki rada apik. Ya. Monggo dados yuk.
tutur mengko pitutur. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris. Lho, arep sithik ming mleset sekolah rasan kowe dirasake ketara. Kene gugur gunung tandang gawe. Oh, mengane lambe karo disarsertani gulune sing kudu dipapanke. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa. Kuwi lho. Ayo sayo rukun bebarengan ro kancane. Olopes kontol baris, olopes kontol baris. Ora usah dijengkok. Olopes kontol baris, olopes kontol baris. Ngono wae ora usah di. Olopes kontol baris. Ketinggalan kowe. Engko aku nusul becak, ora usah. Olopes kontol baris, olopes kontol baris. Apik tenan. Suaramu ya mirip karo aku kok reng. Ya ming kowe rada cemek. Aku nameng kon ngukur gunung kulino, Tru. Gugur gunung. Hah? Gugur. Oh, gugur gunung to? Heeh. Sora nembang gur gunung. Aku kecil nameng kowe. Ya. Ming do gumun karo suaramu nek aku wis gelem ngetokke swara. Wah. Liwat kono mengko kiwa lurus wae. Nung Kartomarma meget janji. Sapa? Kartomarma medhot janji. Kartomarma medhot janji iki pegatan karo sapa? Karo Citraksi. Citraksi dengkulmu mlocot ora. Kartonyono kok. Kartonyono ki tunggale Kurawa. Kartomarma, Kartodenda, Kartonyono. Ngawur. Ayo, Go. Ayo. Wah, iki seneng. Kanca. Gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanthi mulyane kanggo mulyaning negara jira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge holodis kok dis ora pultades ora holodis kontol bar ana nyangrani lagune sapa? Lagu sing nganggo gamelan Buntas. Campursari. Aku ndek grup Campursari. Weh. Jenenge apa grupmu? Lho ora ngerti keyboard ning ruang tamu kowe. Oh. Kae keyboard rombongan Campursari. Aku sing yasa. Weh. Kendang ketipung sing ning dhuwur sentong. Apa lagu apa-apa menyidam sari. Utama kok utama ayo rekae kar dadi penyanyi ayo wis disandangi ya ora iso dinahi bando ora ana sing cukup mbuh sirahe bojoku ra mung sak kenthos kae Truk dadi ora iso disawang babar blas ya coba arep ngaturke apa terminal Giwangan Truk. Heeh. Deloken to mburi kae do gelari kloso tekan terminal Giwangan. Wetan terminal Giwangan ki ana pabrik ning rasa disebut ya Truk rasa. Nek pabrik kaya ngono kok apale ra jamak-jamak. Ayo pi. Heeh. Jumeneng men dipresani piye akeh iki streaming isih iya. Senengane kok ya wis ben manut kono wae engko ndak awak dhewe akon malah ra iso. Apa Gong? No walang. Kono golek glepung rek. Walang siji kok glepungi. Arep beteti ya kok. Iki lho. Iki enak banget iki yakin iki. Semen ora. Monggo. Apa, Pak? Anu ayo Yogya nira kang para pra
Oh, iki ora luar biasa iki. Mas kamerawan iki ora asli Jogja kok nggih to, Mas? Iya. Dari mana? NTT. Oh, Nusa Tenggara Barat. Goblok. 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 Petok. Ora ngerti kok ya. Presane para dosen-dosen kok NTT kok Nusa Tenggara Barat. Aku nek karo dosen ora pati percaya. Lho. Kok iso ngono? Aku luwih percaya guru mbangane dosen. Derajate dhuwur dosen. Sing ngomong sapa? Dhuwur guru kok iso. Wayang ki ora ana Bathara dosen. Anane Bathara guru. Ora wayang iki dunia nyata kok. Bisa direkam karo TV UAD. Ya. Sesuk disiarke ning AD TV. Nan yo. Iya wis ora kuwatir sesuk nonton dhewe nek pas prei, Truk. Ya. Sira Anakmu sing lanang kae SMA to, Gong? Heeh. Sone lulus lebokno UAD wae men morale iki ora bejat banget. Polres. Ayo anake goblok bapakne kocluk. Wis mula omah ora karo-karuan kahanane ora. Ya wis ben kok kae apa memper kae. Tok tukoke montor kae knalpote diketok kaya ngono buar-buar. Mbrebeki kupinge Pak Dene nek liwat ngarepku dikempret-kempretke ora. Padune ora iso nukokke anakmu. Ha iso wae to nabrak ndasmu kowe. Ndek langkung Pak De, tata kramane iki nendi? Malah tak toleh. War tak sawat-sawat watu. Tak gleleng e. Aja kok kowe wong nggugah kowe motore leboke kamar kok. Ha to, diselah banter-banter. Aku tangi terus guyu. Kinalung tripra kara guna. Ha iki cengkara dangel nang kene iki. Kang Kina. Ya.
Tibake dangdut to? Oh iya. Mesti kok ya. Wis tak irengke kendange. Waduh. Wis siap sikilku wis tak taleni karo sirah. Yo, mangga. Masih bersama Wandola. Matur suwun. Apa? Iki nangka blonyo dibrongsong iki to? Iya. Mbak Tatin. Nah. Pamundutan ket sore mau. Apa sing nyuwune tembang kangen? Wah iya, iya Tin. Jumeneng, heeh. Hah. Ngantuk, Pak. Hah? Ngantuk. Turu. Sing nglarang ya wong kesel nyambut gawe terus. Tatine kancane prei kok dhewe sing nyambut gawe kaya. Ayo ora apa-apa karena ya kebutuhane. Yo. Nggih. Tembang kangen diaturake. Ya. Langsung nggih, Pak. Langsung. Apa? Lah piye? Ayo nganggo dibawani kok mung longsang langsung. Bawane Sak mergo iki bagianmu kok ndak kowe cerah. kok 200 lho. Pira? 500 transferan 1 juta kok. Sing transfer sapa? Pak Putrane Swantara apa sapa mau? Wah, ngarang. Lho, Kowe iki suwe-suwe sinden nyambi makelar. Lho. Kula ora ngapusi lho jenengan sing ngomong dhewe kok. Sik tak goleke layange, Nggih, Ta. Nggih, Ta, sing- Bangane ming nekor-nekori. Iso wae nek mung muni. Lho, niku iki wong mboten gawe tekor jenengan lho, Ora, menjenengan sik tak goleke layange aja cerewet to. WA nang WA ora nang layang. WA nyok iki HP ku golek ana WA sing muni transfer 1 yuta. Transfer 1 yuta saka Dubes Afrika Selatan. Kuwi mung khusus nggo aku ora njaluk tembang. Lho, jenengan sing ngomong jenengan dhewe lho, aku ora gawe-gawe kon muter balik apa piye? Sebo wae wis bali wis. Truk galo bapak wis ngundang awake dhewe truk. Engko wacanen kabeh nyonya. Nah, iki. Ya wis rasah bahas duit, aku ming macake jenengan mau lho pas limbukan to. Gusti paring ngono ngapura wis. Sesuk meneh aja nampa transferan macem-macem cah, wis malah ngrekoso uripku malah. Oh, kangge panjenengan.
Iki tok. Lho. Nyo. HP ku gawanan nyo. Heeh. Ya wis kan penang. Nek ana aku mesti omong ana. Aku ki wong wis jujur, mangrekoso wis. Kula iki ya ora arep njaluk ming jenengan wae iki ngomong tak jelaske meneh ngono lho, Pak. Sing ana duwite 200 ki layak. Dibahas. Ora tetep tak bahas iki. Mergo iki dirungokke wong pirang-pirang, dipresani wong pirang-pirang. Lah jenengan wis ngomong ya dirungokke wong pirang-pirang lho. Lah iya, ning nek ana rak apa tak hapus to, Tin? Ora tak hapus to. Lah jenengan mau maca ndeke sapa? Maca ndek aku dhewe iki lho, transferan saka Pak sapa jenenge iki dubes Afrika iki lho, isih ana iki lho, iki. Nyo. Lho iki lho. Sing ketua. Kok dadi nendi to ya iki mau? Ya aku tak nyanyi dhisik wae wis. Engko aku tak goleki engko nek ana tak keki aja kuwatir wis to. Ya. Ya, wis. Nggih Bu nyanyi wae ya Bu ya. Heeh. Admin 2. Admin 2 ngopo? Kita tak goleki ya, Truk. Iya. Soalnya aku rumangsa ya iki kok malah bluwet to iki. Sesuk wae le goleki sesuk. Wah, kudu saiki dirampungke saiki ah. Kok ndak. Apa kan muter wae iki Mas, diputer sing pas limbukan mau. Nah, kuwi aku setuju. Heeh. Wis malah ora apa-apa. Sing limbukan mau diulang streaminge baleni saka ngarep. Ah iya, kudu sembodo kok. Sembodo. Padake cah tipis. Iya. Tak golekke ya. Ah, golekno guys, ora apa-apa. Ngene ana aku muni ngono tenan, arep HP ku ora ana, tetep tak bayar. Ah iya. Tetep tak bayar. Tetep njaluk Heeh. Wis ketemu urung? Oh sik lagi diputer kok ya. Aku selara tentrem. Tentrem. Heeh ya. Ah iya. Kuwi engko kowe ya ora diarani nyatut, kowe ora. Dadi nek begitu dhek nampa terus kok matur, Elisa entuk kiriman 500 nembang iki, matur karo awake dhewe. Kowe langsung maju, ngono malah kepenak. Heeh weh. Heeh. Yo. Tembang kangen. Ya. Sementara iki gratis. Ah iya. Engko nek ketemu bayar.
Atunya tak bayar sik engko ndak gelo atimu. Lah napa? Kula mboten lho, Pak. Wis nyata rasah tok gawe bingung nggih 500 kurang ora? Nek jenengan wae le mung 500 nek. Oh, apa? Iya. Sik tak ceke. Saiki iki apa-apa kudu transparan. Ngrokok iki mbiyen-mbiyen wong kuwi ndremis ora mung saiki. Loh, aku ki jane ora ndremis lho. Ming jenengan ki ming dilantarke oleh iki, aku lantaran Ayo wis ngono. nyo Lah iki tampan kok ono Ana duit nang kene. Tak wis. jupuk sisa. Wis kuwi dijukuk sisan ora. Wis 650. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Wis Nggih. 700 lho. Wis saya mundak. Kowe ora ngerti apik tembang kangen. Heeh. Ngerti-ngerti wis jam digoleki, Kes, digoleki terus lho. Heeh. Engko nek ora ketemu tetep tak jaluk mulih kok engko. Lah, aku cucul sik ora masalah. Kulino aku cucul sik iki. Aku cucul sik kono cucul keri iki kulino. Ngapa Etro kok anarkis? Omongane iki ora iki ditenggani karo sing yasa lakon lho. Aku wis matur kita gawe cupet tak gawe cekak. Iya. Mulane engko Gustine pripun Mas nek kaya ngeten. Lah nggih karang nuntut jam 3:30 bubar. Ha iya. Mula ya kudu dipotong-potong. Ha iya. Sesuk nek panjenengane nimbali neng dalem Yuda Negaran, Sura. Sura isasine apa, Tru? Sura. Kati langit Mambang pantep pasulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur sorem sorotetan padang Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra merkensong warudayang Pak Pakpong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe pun api di Inggih dalah kula nuwun pamunten. Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru ingkang mangertos dhateng mobah musik ing para titah. Teka paduka dadak dangu dhateng kawontenanipun gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Kakang Resi punapi? Mestinipun maduka Kakang Narada menika ngrumaosi bilih minangka dados kamituaning kayewangan. Dosa menapa manunggahi kula sandhang menawi kula wantun nglangkung ing dhateng pangawaosipun sanala ing menika pun wisanggeni. Ing nalika semanten damel lampan wonten ing jagat satemah akarya gara-garaning kayiwangan. Mlingking saking menika Di sampun ngantos paduka tumunten anggadhahi raos jiga kelawan pekewa. Tuwin ribet penggalih paduka Adi Pramesti. Sabab boten dangu malih samangke badhe wonten jalaran anggen paduka badhe tepedhak wonten ing Madyapada Adi Pramesti Bathara Guru. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar rencanakan yo kagat Iwang Pikulun Manikmaya. Dewa-dewa Sukata ngutani
Miat langening kalanggiwan agrarepan dan muncar tinon lir gegunang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono durga sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa ora met pasang keliman tabi tinebining kula duni dumawaing tawang tawangku tumunten sak mangke saya kemewat kakaryanipun wisanggenanipun sampun wantun bedah dandang mangure kailangan masetran gondo lumayet bibar mboten kanten-kantenan malah samangke wayah paduka wisanggeni sampun wantun madeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun mboten sabab saking menapa Kang menawi wisanggeni sampun wantun ngrebat negari Ngastina ateges Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten kodrat ingkang sampun rinantam dening para Jawata gagar wigar. Kodrating Bratayuda mboten badhe kelampah awit saking pakartinipun wisanggeni. Ya, leres lajeng keparingipun kula piyambak ingkang badhe ngemutaken dhateng pun wisanggeni datang. Lagune nglekas kita linuting kidung muga Kanjeng Koko Prabing Ndorowati ingkang langkung wigatos Koko Prabu jer paduka Surya pepajaring para Pandhawa menawi wonten jibeg bebeking manahipun ingkang rayi ngamarta inggih namung paduka ingkang suka pepajar. Yayi, mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten? Menapa wonten ingkang ginebeng saklebeting penggalih? Tumunten wonten yosing pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kepareng kula wau mugi kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayi pun ngamarta. Jagat waisane ngubatur wayatur jagat. Kakang Semar, kula Kakang Semar ingkang kulina ngothak athik kelawan impen. Jerimpen mono wujuding sasmitaning Jawata ingkang Cinakra Bawa ingkang memet sarta jlimet. Mula matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma, iki werdine apa? Kula niku nek ngothak athik impen niku ya sok cocok ya sok meleset. Mula kula ora wani matur ning tumrap kula
Napa sing dingendikake sinuwun ngamarta menika wonten gandhek Yai Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yai. Mobang wangaruna katining Koko Prabu rawuh sumengka ngantos tilaring tata krami teka paduka manembat dhateng ngrayi Ngamarta. Dosa menapa ing badhe kula sandhang Yai? Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula ngersanipun Yai Prabu Ngamarta menika istripun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina. Pandhawa nyata mboten setiti anggenipun ngulataken dhateng polahipun para putra. Liripun paduka paring dawuh ing mekaten atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Yayi Janaka wisanggeni inggih dipun dumbani dening Punantasena dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos ingkang raka kepelajar saking negari Ngastina Yayi Prabu. Dhateng jagat raya menika mila kula nyuwun senjata pitulung supados meringgaken dhateng wisanggeni malah boten namung menika kula mlajar dipun bujung dening wisanggeni kula sowan Hyang Pikulun Pandya Betari Durga wisanggeni tumunten sowan wonten ing Dandang Mangure miturut kabar ingkang kula tampi wisanggeni bedah pasitran gondo lumayit samenika madheg nalindra wonten ing Dandang Mangure Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sara teta ratu ning Dandang Mangure ora usah kuwatir yen pancen ana wong kang bakal anjungking kawibaning Yayi Prabu pati uripe Patri Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwak ing kanalindraning Yayi Prabu Candrageni matur nuwun Kakang Patih tiba sepadha-padha ya mung lah kok nganti tekan seprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon ana pawongan ing prapta ning negara ing Dandang Mangure iki mengko sedulur meneh dudu wujuding menungsa nanging dewa ingkang Ejawanta apa iya iya Kakang Patih gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wilahing Mastunama sidam skaring bawana langgeng ora pati nduga mana ngagem sandangan kadewatan iki wisanggeni ning kene ora ana wisanggeni ngono Nalindra Prabu Candrageni wisanggeni nadyan nganggo sesingit dan busana ake Dandang Mangure marang panguwasaning dewaning panggoda pangrencana ateges jagat iki bakal jumplang krana ora ana para berkasaan jim setan ingkang digodha marang atining manungsa ngeling ana wisanggeni jagat kuwi ana rong perkara padhang peteng bungah susah bejo cilaka becik lan ala yen jagat iki tumuli akeh wong becik mongko ora ana wang tumindak ala tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak ana ala kudu ana becik dipambengi meneh nggonku bakal gawe tentreming jagat sawegung srana aku nyingkirke para wong-wong kang ambek angkara budi candala
Bathari Durga kuwi dadi dewaning panggodha pangrencana. Yen kawulaning Bathari Durga kuwi padha wedi karo aku, donya iki bakal tentrem merga ora ana wong tumindak ala. Ora ana wong kang berkasaan jem setan wani bisiki marang atining menungsa Bathara Guru. Aja tundang maneh kaya keparat. Kakang mate iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Weh. Lah kok dadi kaya ngono ngger kowe? Nganggo busana kalendran. Weh ladal. Malah wis ndapuk patih barang, patih dengkele atos. Wah, dapure. Ngingu bringos barang. Tau gecek ndasmu. Wih. Sinten ya? Wah, Pangling Petruk. Pangling wong ora ngerti kok ya. Pandya Bathari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana wisanggening Kangana Nalendra ing Dandhamawre Prabu Candrageni. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni Dumawahing Tawang Tuwang. Mboten nyana babar pisan. Bilih Paduka Iwang Pikulun ingkang ndombane dhateng menawa. Dosa we Sang Hyang Wenang kok diklekarke. Wingi ngopo e, Gong? Kene do pukulun ki berarti Ndara Wisanggeni iki ana sing ngemongi ya ta, Tru? Ora ge dijukukke mau ora. Namung Paduka semban kula. Mugi keparenga Paduka ngemutaken dhateng lamanipun anak kula ing Dresila Geni Pukulun. Wah, memper, Gong. Ayo ditumbani. Ndara Wisanggeni iki anak karo sapa ya? Lho. Dengkulmu mlocot ora. Bagong ora kurang ajar kowe iki engko nek disotke modar kowe. Sapa ya, Tru? Kowe ora ngerti to? Kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Kelas piro? Kelas piro? Cicak cilik kaya ngono kok dewa to? Ayo men kuwi dewa-dewaning para dewa-dewaning dewa-dewa banget kuwi. Tru. Wekasan ulun ora mentala. Tumili ulun jangkung nglawan laku ning Wisanggeni. Namung kula suwun sak mangke pukulun kepareng ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Jernyatanipun Dandang Mangure menika wujudipun kayiwangan. Kayiwanganipun Pandya Bathari Durga. Menawi inggih badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampanipun. Wisanggeni dadi Nalendra ora sak lawase. Jernyatane Wisanggeni kuwi duwe cacat ya kuwi lair, ora bisa basa, ora bisa ndodhok, sarta ora bisa tata krama. Ora Wisanggeni. Kaki Wenang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lair batin. Balekno kayiwangan Dandang Mangure marang panguwasaning Bathari Durga. Ngestokke dawuh Kresna ulun bali makayangan. Inggih, Guru. Kae pati kae gelem salin ora kae? Gong pati ngleleng tenang.
Iki karo bendarane kok ngenekke trondolo iki lho sak. Ha kok glelenge ra jamak-jamak. Wah, brengos palsu. Nganu kaku-kaku kaya duk. Kon salin ngono. Engko mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Ngono bapakmu nesu lho. Ayo salin ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo gitu. Yo kene. Lah rak tenan to, sagendeng. Nuruti wisanggeni, Pak. Nuruti kuwi dene dulur tuwa ngelekke karo adine lanang malah ndombani. Pak tapuk cangkemmu kowe. Kuwi senengane gawe masalah ora. Werna-werna. Antasena, piye, Pak? Sesuk meneh ngelekke karo adine aja ndombani. Lah wisanggeni nangis. Nek ora aku ora ngewangi, mengko aku dikira ora tresna karo wisanggeni. Monggo iki adhiku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Aku tak baleni. Aku geseke Semar bola-balik mesti tak baleni ya, Tru ya. Kowe iki ngopo to, Gong, senengane ora? Wis kowe padha bali marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Piye? Balaning Durga mesti ana sing ora trima. Singgirke. Arsa madangi jagat mungup-mungup sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung lampan pun paripurna. Arep Pandara Wisanggeni niku wong srogal-srogol. Mboten benten kalih sampeyan. Ning sampeyan ya tau tate dadi Nalindra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Ya Semar nggih. Sedaya pun tau tate dados Nalindra mbok menawa Ndara Wisanggeni menika namung kemeren nek duwe gegayuhan niku sinartan tekad sinartan gumregaing rasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Gusti mesti jangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niyatipun. Ya. Purnaning gati Sura Sudrajaning Kang Rat saha brasut kaping 8 Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.